badhe kula jengkaraken sepindah widodari badhe ngaturaken tembang campur sari men Fani Lia monggo Lia. Gumilang video syuting Java Audio System matur nuwun. Matur nuwun sebagai mawon keluarga besar tamu undangan kalau tangan telepon orang wonten ing sasana palenggihan. Oke Lia. Alhamdulillah dalu punika ditarawuhaken dumateng bolo kawula pepundhen kebanipun Bapak Amin dalah Ibu. Badhe ngaturaken lelipuran tembang-tembang campursari mugi ngregengaken swasana kalodhangan dalu punika. Monggo salam-salam rumiyin Cahyu. Nggih, saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu nggih Mas nggih kagem sedaya warga desa Pendem. Nggih, leres. Niki dalam rangka hitanan saking adik Muhammad Resya Justin Aminurulino. Kok yo angel ngene yo Mbak anakmu jenenge Asma Kinoro Japa Cahyu. Ngono ya. Iku maksudnya piye Mas? Ayo jelasno. Aku wis sing ngomong tak kon jelasno. Asma Kinoro Japa iki tegese jeneng iku bakal dadi dedungane awake dhewe. Kaya Li ya, iku yo ana artine. Apa Mas? Li ku dawa, iya iki gede, dadi gede dawa. Iya, durung dawa iki. Tapi sing ada yang militan, dia dados anak ingkang berguna bagi agama nusa bangsa. Kelak dapat menjunjung derajat tinggi kedua orang tua. Oke, Lia. Sehat ya, Dek ya? Alhamdulillah rada pilek akeh iki Mas. Ya biasa. Wong nek lagi nandang kasmaran itu biasanya pilek-pilek ngono kuwi ya. Lia, kita siapkan satu persembahan warsa tembang campursari. Mbak Usop disiapkan apa, Mbak? Nagih janji. Monggo. Terus sarengan mblek geder. Loh. Sudah aku dugan, sudah aku takjet. Iya, timbang mikir jero-jero lho. Iya bener. Saiki walik bres ngono wae. Monggo. Tapi insyaallah sayang sama teman lagi janji.
matur kuwi panuwun. Kalau dengan telepon iku ngaturaken sugeng pinarak sedaya kemawon.